Nggih, siap. Mboten enten lanjut kemawon. Aku ya mung takon bae kok entit. Lah ya. Ora digolekne apa? Ora usah. Mbak Lia ki apike lek langsung langgam kok. Pripun, Mbak Lia? Niku lho penggirong Mas Taslim. Mas Oh, nggih, siap. Nggih. Jarene kan gegarane nggih. Monggo Mas, monggo. Wah iya, nggih. Napa Mas Taslim saiki pokok sapa sing usul ya kuwi sing kenek. Ah iya. Aku ning omah ya ngono. Iku kursine kudu dilih, usung-usung dhewe. Ayo. Mas Taslim ayo Mas. Kula sak ikhlas Mas. Saiki Sak ikhlase monggo sinten. Monggo monggo monggo. Nggih. Mas Taslim mesti mandat karo Mbak Lia. Ora angger penggirong lho. Paringi kesempatan karo Mbak Lia. Terus lomo. Ya Mas, dicucukke mau ya wis. Dadi anoman, dadi pesawat, dadi apa-apa. Yai Alron ngono kuwi. Rampungi gawe. Jungkate pirang-pirang. Ya Mas, ayo. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa amung ati pawi tane Pokoke yen Mas Taslim iki ngangge speaker Madangkara iki kaya tumbuh entuk tutup temenanan. Apik ayo bergas tenan wis. Bening lek gedhe arum cilik medhit. Lah tenan ayo. Cepet blangkon nyata. Mas. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen Apa ngangge mbek barang iki. angel langkung Suara lek mapan mbok dienggak-enggokne tetep mlebu. Ayo ngono. Apa-apa lek mapan mlebu kok panggan. Suara ya, Lek. Iya, suara. Ora masane ada. Ya, Mas. tan kena tinumbas harto Kok campur sari lek kuwi. Ayo bagus luar biasa Mas Taslim, matur nuwun sanget nggih. Monggo Mbak Sundari Matnole. Ayo. Pawa lengko